Tunggal Mas. Oh, tasih SMA. Nggih, tas. Wah. Kelas pinten Mbak Vika? Kelas pinten? Kelas kali. Kelas kali. Nggih. Oh, iya. Napa nuwun sewu Mbak Vika, teng mriku napa pun kulino nyinden kados ibu-ibu mbak-mbak ngeten iki? Nggih sampun. Loh. Berarti wis kulino nyinden ngeten iki, masak ngeten iki. Nggih. Sing deloni dalang sinten? Dalang Uli Nuha. Wah, lah iki. Oh, lah sindene Mas Kulini Pino. Uli Nuha. Aku tahu mayang neng daerah Cilacap Mbak Vika. Neng kae ngendi kae? Kecamatan ngendi so? Kecamatan ngendi kae? Adipala, ya. Adipala jauh enggak karo mamu? Adipala, Kecamatan Adipala. Ngeten jauh banget. Pirang menit? Nek Banten nggih enten 5 menit. 5 menit nggih. Oh, 5 menit nggih. 5 menit. Kula nate pentas wonten mriku ketemu kali dalange sampean Mas Uli Nuha. Cek nom ganteng Ustad iso ndalang nggih to? Nggih. Saniki jenengan ajeng nembang napa? Mbak Vika. Niki enten panjalukan niku Sendang Biru. Sampeyan iso basa ngapak? Ya bisa lah. Bisa, ngapak bisa. Ya bisa, iki bisa. Keprimen kabare? Alhamdulillah baik. Oh, baik. Iya. Oh, ngapak-ngapak ya. Suwe-suwe iso meletek dewek. Ayo. Sampeyan mengucapkan selamat untuk temanten berdua dengan bahasa ngapak, Mbak Vika. Pengen ngerti aku ngapake kaya ngopo. Niku nggih. Ya selamat nggo Mbak Wida. Oh ya. Nggo Mbak Wida karo Mas Misbahul. Mas Misbahul Munir. Sopo? Misbahul Munir. Oh. Yo nggo Mas sinten niku? Mas Munir. Nggo Mas Munir kali nggo Mbak Wida, semoga menjadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ya. Semoga duwe anak sing soleh-soleha. Amin. Ya wis kaya kowe bae. Wis kaya kowe? Iya. Wah, iya. Iya. Kono lek ngarani anu ngono kates ngono apa? Nun? Lek ngarani kates apa? Kates. Pepaya. Iya, kates iki gandul nek cara kono. Nggih, bener ya? Oh, kates gandul nangka iki nangka. Ya. Kates cece nang kono ya gandul nang kathok ya. Tak derke dhewe kok, Nduk. Engko anu nek Bali neng Cilacap salam nganggo Mas Uli Nuha ya. Nggih. Tak kira dalangmu wis kenal karo aku wis tau ketemu ra ketang. Sak gebiaran. Ya coba nembang apa? Mbak Kayune. Napa? Nembang apa? Enten panjalukan niku Selendang Biru. Oke, siap. Selendang Biru dangdut nggih. Sanes. Napa kedep tes mak niku to? Nggih. Wah. Oh iya, pancen kudu kedep kok, Nduk. Ya, Ya. Dibawani mboten? Mboten saged. Wong mboten. Ya. Kedep samanten monggo, coba. Nah, ya. Kedep asmat akunya Mas Selendang Biru. Mbak Vika. Dalem. Neng daerah Cilacap kono sasi iki dalang-dalang do rame tanggapan ora? Napa? Rame tanggapan ora neng kono? Jarang. Jarang ya? Nggih. Berarti sama dengan di sini.
Sama-sama bosoknya.